Mulane ming do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong weruh ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. sampun. Kene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Amin jatuh. Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ah jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuan bondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngopo. Ngandika harine ingsun harine ingsun Werkudara den kabareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Roming Mandalaka. Nggih. Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Pandurayudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina, babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandalaka nadyan namung sapro tigang dosa kalih. Wasisanipun Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandalaka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandalaka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jangkit dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandalaka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandalaka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika panakawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun panakawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur kedaton karna sembah kula ngendhalaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandalaka purna gati ning pananggilan sanadasa kundur kedaton jelek angking damparan kula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata
katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna Sang Nata arsa mundur ing puri dadatan ing paripurna ing samata pasewakan yo mundur Kajarian putra lamun kawekasan
Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta kowe mau dadak kering apa iki? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe name diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Astina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem, lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimaning urip. Ketrimaning urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep tok nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani tanpa aku kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nakula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisin-isini. Tru. Kowe mulai tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Minggat ana? Yo. Iya, Bali ya Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kok rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya.
Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Ketahe kaya mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe ming batur, kowe ming gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe ming kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gom basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso ngomong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Naklasdewa, yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarmo. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Dar dening aku. Aseme tanganku ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Nggo Ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak ndelok wayang. Kan nek tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, rak tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece, kowe. Dime HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek ngirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang
apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh ya, ya engko tak abreke. Ya, nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Jeneng aku. Oh. Wah. Iya. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Woe, ah. Ya. Awas. Oh, ah. Biar awas, biar. Ayo. Mati, mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Bocah. Oh. Ora tekan tangane we lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo barang. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ora ya, pokoknya anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Weh. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-mingo ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mingo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tuman nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng.
Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngapa biung meteng tuwa. Tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, Mandi. Bapak lu ngapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang hop. Getak. Hop. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci. Ngenai wong suci. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong nduk bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara. Iya, Modal ora ayo terus kene perang. ya yo ayo amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha. Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Nggih lelek kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan njaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur. Wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo. Wedi marep tak mungkur nyo. Yo. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep apa ayo. Mburi wae nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Oh tuh ya. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, guys. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten.
kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantum kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndadak dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, mutar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kuwi. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semela. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletak sik, kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula, oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning ngantem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ngapura arang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Hati-hati. Ayo, nggo sithik arang tak ditata-tata. Ono aku tata-tata barang. Yo, siap. Untuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Iki lho bakul degan ora. Oh, diar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing aduh yo. Takoni ne. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani. Ayo, Amuk Suramarata, Jamrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana. Piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh.
Apa Gong? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo Tru mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ra mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe Punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kula kuwi watake yang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep newangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna newangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal lakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku ki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi, menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura? Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet.
Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Ah. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka sababi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjane Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antos kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antos kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa. Nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalindra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis, Sugih Bandu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sadewa anggenipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngeling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndi kok kaya mekaten? Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nuwun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak putuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngapa ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet ya lho, Tru. Leni diri angel ya, Gong. Tru, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadhang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi
nglakoni lakon engke mestine ora ketemu nalar kelakon, nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Baliyo barengipun kabeh iki aja kok kandhake kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Ndara Janaka kok. Wis to, manut karaku. Yen kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo adi-adiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kok ya, Tru. Ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati. Nun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja njupuk cah cilik. Bali yo. Nun nggih. Langsung jujung amarta wae, Tru. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pepundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepundhen Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petruk. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Datan kawusa lampahing iki Lurah Petruk Sumawana kuwi Lurah Bagong. Nalika semanten gitu lumampah minggarga medhun jurang ing nalika robor amung gebareng ludah lawan latit. Tanduk-tanduk capo. Nalika semanten wonten sawenahing priyantun ingkang ngapangkat Demang. Nenggih saking kademangan Pandan Surat nenggih Kiai Demang Sukma Nglenggana sareng kaliyan ingkang garwa alampah lon-lonan nilar kademangan Pandan Surat ing cipta nglampahi tapa ngrame krana wis watara lama nggenya sesarengan gesang parandene dereng pikantuk momongan saking panguwasaning dat kamurwing dat guleng cipta sigra lampah prihatin supados pikantuk wenganing jawata antuk omong-omongan nenggih Sang Demang Sukma Langgeng mawah Nyai Demang Sukma Langgeng wis prapteng tengahing wana nenggih Kyai Demang tuwe Nyai Demang kekalih kala wau.
panemang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso Hamangku sang ya utama sawetara nggone ninggal kademangan Pandhan Surat nggone pun Kakang kelawan sira Nyai wis padha sarembug kepengin nglakoni tapa ngramih tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen to tanganmu tengen ngulungake tanganmu kiwa aja nganti weruh nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tandha-tandha Gusti paring berkah kelawan awake dhewe nggone saben dina tansah nenuwun marang ngersaning dat kang werwengdat muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan iki piye Nyai wis adoh paraneska kademangan Pandhan Surat teka durung entuk tandha-tandha Gusti paring wenga tumraping awake dhewe Nyai. Nuwun sewu Kyai. Mbok inggih sampun gresula kados mekaten menika. Panggersulaning penggalih Paduka menika namung badhe anjurung. Anggen Paduka nggadahi pangestin nuwun panyuwun menika kala wau tumungten badhe dipun tampik dening panguwasaning Dagamur Wengdat. Mestinipun nampa priatos menika kedah pasrah lila lair batin. Sampun ngantos anggadhahi pangraos gresula miwah sampun ngantos dipun petang dangunipun pinten candra ngantos pinten warsa kedah linampahan kanthi ikhlas menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu lair batos badhe nglampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun prisa lho lair batin to ya wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku, mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan. Ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku, ning luputmu. Patobat lara tenan to. Wong nyatane wis lunga saka omah. Wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dhateng kula. Lho iya, luputmu. Nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur wine ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winihe ora tukul, kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujude lemah-lemah sing cengkar nini. Patobat panjenengan sampun ngendika ngawur. Panjenenganipun kula mriki mboten gadhahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan. Putra sedaya kadang-kadang kula Mbah Yuwadi menika yo anake bebranakan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggali kula menika yo wujudipun Nalendra ingkang wutuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah samangke kathah ombyaking para kawula kademangan, kathah ombyaking para kawula ingkang nyebataken dudu sing wedok, sing cengkar, ning winihe sing gabuk. Dasare wis tuwa. Patobat panjenengan menika sampun sepuh yo ngepek. Kula mongko panjenengan menika ya swani sampun meh 8 dasa. Kula menika nagih lagi kawan likur. Ra yo tebih sanget kok.
Ngibarate kula menika lagi grengseng-grengsenge, panjenengan menika sampun loyo, sampun nggodhen gadhe kekuatan, terus lek iso duwe anak piye coba? Ning pisanan wae le grengseng. Kaya ya ning bareng tobat boten sakala critosaken, boten sakala critosaken. Le munggah tenanan bareng anu mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis kowe nek ngundhamana kaya ngono iki atiku terus lara. Atiku terus lara. Wis ora usah dadak ngundhamana sing ora nini. Wis ayo ditutuke. Ora ketang awake dhewe iki nasak telenging wana munggah gunung medhun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe. Ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone. Menawi ngaten kula namung kandhir kesopatuku penemban ayo digelak lakune golek srana kuwi ora mung mandhek mangu kaya ngene. Monggo Kyai Demang kula dhiraken monggo sing ikhlas ya nini panjenengan iki ikhlas ya.